Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Blasak Percil. Jangan lupa subscribe, like, dan komen ke channel Daman Oblong. Masuk. Sama
Wait.
Aku kira aku nih, aku yang menang. Hei, aku kira.
Raceket to, Bil. Ora nek apa raklet. Artikel rat wis cerita. Raimu raimitasi ya, Bil. Blas, iso kuwanti to, Bil. Pirang iso kuwedi. Ora kandel blas, ora kret blas. Aku main iki to ngene iki. Oleh raimu to lek brepes kabeh. Raimu imitasi berarti Johan. Pembalasan dia. Wes. Wes. Jos, Cek.